iki wis yaen iki kok yo sepi men iki. Biasane wis do rame gosip babagan rondo iki. Ayo mesti gara-gara dukun nang tangga. Desa ki mesti. Marai wong do ora gelem nongkrong, wedi. Wah, langsung dukun. Marai wedi merinding. Nah, kono merinding kena angin ora mergo dukun. Dukun iki iso ngutangku tak ngajak rono wae koyo. Jajal. Menawa cair remes tongkrongane. Oke. Mending ini. Tak jai rono wae po. Njuk ketemu Mbah Kasbul tenanan. Gas. Yang penting gere dukune kowe cetha permono. Cetha cair mangkat. Oke nanti nekatenan yang ki wedi temenanan iki Cekelan bae nek wedi apa nang mburi. Ya wis Jo, rono wae langsungan aku reti galane iki. Yo ayo aku manut kowe wae. Ya wis yo. Yo to. Yo. Mangkat. ayo wah wedi tenanan kok ayo Iya to. Dari ngerti omahe kok ora tekan-tekan. Oh, sekingan. Mas Yahmene kok urung ana pasien ke piye ki jam piro ki belum do teko Pak, susu. susu ndi botole Gawe iki, Pak. Gawe iki. aduh duh Yahmene urung ana pasien njaluk susu wah toyol kedian iya susu neng apa Oke, wis arek tekan iki. Aja durame yo. dukun kere ra dijake Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Ono apa iki do ramen-ramen kene Mas bagus. Itu kontak untuk kayane dukune kok ora meyakinkan gitu kan. Jajal wae, Jal. Aku wis dukun sepi. Wong kono-kono ke do ngerti ya. Emang mrene iki arek do njaluk. Beh. Aku ki butuh dana. Kan duit. Menawa sampean ke jarene dukun sekti saka jarene omong-omongane bisa ngono kae. Jarene sampean Bener. aku arang njaluk nomor. Aku yo melu nang cair.
Iki ki wis ora usume golek nomor. Aku duwe ingon-ingon. Aku gede, resik, putih sisan. Ning sampean kudu siap karo sing jenenge resiko. Piye? Iya. Ose sampean temenan wis siap apa burung? Sampean wis siap, Mas? Siap. Sampean sing nggo kambi kuning? Siap. Sampean? Siap. Oh ya, Terus ndritik. sing pakem. Wani. Sampean Mas Topi? Sing temenan ya, Mbak? Temenan. Yo gelem temenan, Mbak. Siap yo. Gelem. Do merem kabeh. Tak bacaake dulu. Ram. Iki dulu ya. Bener. Wah, ora ana sido aku.